خير ومن كرم وكل طرف من الكفار أنه أبي حسبك في الغاري وصدقك لم جاري ما وهم يقولون ما بالخير من أريد علي صلي وصلي دائما Ah.
samar cahya ning kamulyan waningeng kang jati pramono bayu engkang ustawahyo Yai garwane pun kakang wong ayu Yai Dewi Trilaksmi wajib ngunjuki rasa syukur ana ngarsane Gusti Kang Maha Agung jalaran anggoning sun sesandingan lawan Yai Dewi Trilaksmi us antuk malimbaring kanikmatan saka Gusti Kang Maha Agung. Pun kakang jumeneng nalendra ana negara Pancala Radya. Rumangsa bungah, rumangsa mongkok dene Yai Trilaksmi. Kandutanmu wis ngancik sangang candra kalenggan iki. Nuwun ninjih duh sinuwun Prabu Gandha Bayu. Mugi benjangipun jabang bayi ingkang wonten kandutan menika dadosa obor pepadhang ing lelampan ingkang papan wonten negari Pancala Radya mriki nggih sinuwun. Iya. Kekudanganipun kakang semenugo. Besok muga-muga putraku bisa dadi srana kamulyan lan katentremaning kabeh para kawula ing Pancala Radya kene. Semunipun sak menika jabang bayi badhe weruh padhang hawa. Menika kados pundi sinuwun lho. Bayine meh weruh padhang hawa yen kaya mangkono ayo kupanjing papan palerman golek papan sing prayoga yayi. Kene kene kok ayu. Kuat-kuat ke yo yayi. Sareh yayi. Anakku sing
bagus bagus dewe. Aja pijer nangis wae. Tak pepuji muka manggi yo basuki yo jagat dewa Bathara Pangestu ngora jagat. Yayi Trilaksmi ora nyono orang legiwo kembar dampit sing tak gendong mijil kakung piyo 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 bagus e. Injih menika pawestri ingkang kula bobong dosi nuwun. Semono kaagungane sing gawe jagat paring kanugrahan marang panjenenganing Sun Prabu Gandha Bayu lawan Siadi. Pinaringan putra wae lah ya kok kembar tur dampit jangkep lanang wadon. Inji dosi nuwun. Anakku lanang tak gendong tak tembangke guya-guyu mesam-mesem semu bunga. Mbok coba anakmu sing wadon sing mbok bopong kuwi tembangke yayi. Sak ora-orane yen wong tuwa nembang kanggo putrane kuwi mimbuhi rasa tresnane mundhak saya kepinterane si bocah kuwi mau. Nanging swanten kula menika mboten sae, swanten kula menika ora diserak. Ora perkara ala lan becike swara sing baku ikhlase nggonmu nembangke putramu mau. Inggih sasaget-saget kula njesi nuwun. Iya, coba kaya ngapa, Yayi? Piu yo apik suaramu ngono kok. Ora serak ora bliru. Saged kula nembang nggih namung menika. Dosi nuwun Prabu Gandha Bayu. Lajeng kekalihipun menika paduka paringi tetenger sinten dosi nuwun. Muga sineksen jagat sak isine putraku kembar dampit sing wadon tak wene tetenger Dewi Gandhawati ewon dene sing lanang tak wene tetenger Raden Gandamana.
anglir jawab sote jane. Inu jo akleste poso ayo kanca-kanca ratu sewu negara padha bareng-bareng munggah blabar kawat jange cinencanging pancula radya. Sapa sing bisa ngasorake Raden Gandamana bisa mboyong Dewi Gandawati. Wah! Aku sing bisa mboyong Dewi Gandawati. Thank you.
Buta Pandhawa tata Kadewisaya Indriyaksa Sara Maruta Bhawana Bana Margana Samirana lan Warahayang Trining rono margolena Trining rono margolena Ponco bayu Ponco bayu wisikan magulingan limo Lajalah Raden Gandamana rahning sayembara wis kawiwitan sumurupa iki para nalendra sewu negara sing bakal nglebone sayemburing Pancala Radya. Gandamana, mumpung durung bacut ilang nyawamu becik ulungke wae, Mbak Yumu Dewi Gandawati tak boyong dadi garwa Prameswariku. Manggo dhisik. Dampyak-dampyak Ratu Sewunegara. Lah kok padha arep ngrebut marang Gandamana mongko jroning pranatan. Jroning pranatan perang blabar kawat jangan cinencang ijen mungsu ijen. Nayen pancen kaya mangkono sing kok karepke ya monggo. Waton iso ngalahke Gandamana monggo yen arep mboyong mbayuku Mbak Yu Gandawati. Ladalah. Gandamana. Mbak Yumu Gandawati tak bayong ana simbar manyura. Dadi garwane Sang Prabu. Kecubung wulung bakal mulya uripe Mbak Yumu. Luweh mulya maneh menawa tak boyong dadi garwaku Prabu Bacan Sakti. Bakal mulya uripe dadi garwa Prameswari urip penak sinubya subya wong sak negara parang rejing. Prabu Kalsedo Najur sing bisa mulyake Mbak Yumu. Aja gampang percaya karo wong sing sok gampang bengak-bengok kuwi Raden. Ketoke gagah gedhe dhuwur kaken swara ning bukti nyatani adat lupiane ora ana. Pilih aku wae iki aku ratu sing isih jejaka. Tepungke wae Raden. Lamun to aku Prabu Watu Kali. Kok elek dhewe jenengmu? Elek yo ben sing baku lak beda. Mula ana sing ngarani aku Prabu Tumuli. Oh Prabu Watu Kali. Tak boyong Mbak Yumu tak mulyake honor negaraku.
jumbuh lawan isen-isen ing prajanjen jroning pranatan sayembara. Kena mboyong Mbakyu Gandawati saka negara Pancalaradya waton bisa ngalahke Gandamana. Oh, hajur kuandamu, ilang nyawamu, kowe bangsat kowe Gandamana. Jalukane ya lakon sing akeh perange sithik omongane jare Pak Lurah. What? Wah. What? Was? Ambruk pora. Trimo. Mesti dadi jodohku. Aku sing iso ngalahke kanca. Wah! What? What?
mongko kandining tumuwa salami mung hawas eling-eling lukitaning alam dadi wedyaning dumati duh sinuwun Prabu Pandhu Dewanata lah kok lampah paduka malah kandhek wonten papan mriki kula nyadhong dawuh sinuwun Sucitra marmane sira tak kanthi tumeka papan kene jalaran kabar kang sumebar pawarta kang wis warata dina iki negara Pancala Radya ngadani sayembara perang sapa sing bisa ngasorake kridaning Raden Gandamana ing kono wenang mboyong Dewi Gandawati kadange werda Gandamana mongko nyatane kuwe Sucitra wis pirang-pirang taun dadi putra siswaning Prabu Pandhu Dewanata ing Ngastina wektu dina iki wanci kang prayoga kanggo neter sepira kasektenmu sepira kadigdayanmu Sucitra dados kula kinen mlebet sayembara perang wonten Pancala Radya perang tanding mengsah Gandamana dasar kepara nyata ing kene tak jaluk aja gawe wirangi Pandhu Dewanata nokmon injih bapa guru hamung pangestu paduka bapa guru injih sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ingkang kula suwun mugi-mugi lebda ing karya kasembadan sedya kula unggul jroning sayembara Pancala Radya retno sing ati-ati Sucitra Sinukarta mretara tamtu Palugon lakuning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamong sabubare ratu sewu negara padha salang tunjang lah kok iki ana pawongan sing munggah blabar kawat janget cinencang apa ya kuwi bakal mleboni sayembara Pancala Radya Raden Gandamana marmane aku munggah mesti wae aku bakal mupu sayembaramu tepungke aku Raden Sucitra putra siswane Sinun Prabu Pandhu Dewanata lamun ta wektu dina iki sing tak jaluk kuwi Gandamana aja ngongaske kasektenmu ngrumangsanana kuwi aja rumangsa ampuh dhewe aja rumangsa digdaya dhewe sak
sekti-sekti ini Gandamana ora bakal bisa ngalahke kridane Sucitra. Yen kaya mangkono murage buktekke endi sing unggul jroning blabar kawat janget jenencang. Buktekke endi sing asor Gandamana apa Sucitra. Bengkah dadamu Raden. Nanmu mutiar samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asepi sinimpen teleng kalbu waduh sinuwun kapejah ana kula nderek sinuwun putra seswa paduka pun Sucitra sampun damel wirang asma paduka Sinun Prabu Pandhu Dewanata. Kula kasor ing yuda mengsah Raden Gandamana sinuwun. Nyuwun pangapunten sinuwun. Sucitra. Cetha lamun ta anggonmu meguru marang panjenenganing Sun Pandhu Dewanata. Durung bebles sing dadi kawruhmu. Mula kangsa kuwi mundur. Panjenenganing Sun bakal nyoba neter spira kadig dayane Gandamana. Pandhu Dewanata bakal melehke kasektene Gandamana. Thank you.
apa kowe sing aran Raden Gandamana? Dasar para nyata. Aku Gandamana. Sak playune Sucitra banjur ana pawongan sing busana Nalindra. Sapa kowe? Sumrupa menawa aku iki gurune Sucitra. Mula anggonku munggah blabar kawat janget cinencang iki ora pojo-pojo pengin ngrebut Dewi Gandawati iki ora. Nanging ingsun bakal mbelani muridku Sucitra. Rembukmu klemak-klemek lakumu semune ora duwe daya apa iso ngalahke Gandamana. Yen pancen kowe ngaku digdaya morage maju rene Gandamana mati kowe. Wah! Kagiat risang kabira ngurinangkul ginembit tembit dosang retnaning pawono andek puno kok mung sakmono kadigdayanmu Gandamana lagi ku mlawe tanganku wae bisa ngambleske awakmu ana bumi. Ayo yen pancen ngaku digdaya ngaku sekti tangiya ayonana Pandhu Dewanata. Oh anakku Gandamana. Soroting pantan sumuluh hamadangi curu pasarian ngenani wadono remu-remu kelingan ngangrahangan bola bali pun romo lak wis nate paring dawuh. Sak dure langit isih ono langit sing dhuwur. Kowe rumangsa ngaku sekti hingga wani ngadani sayembara rumangsamu ora ana wong sing luwih sekti timbang kowe nggir Gandamana. Iki lho. Entuk-entukane wong yen seneng ngongaske diri. Rumangsa digdaya dhewe temanku malancang wani ngadani sayembara perang. Awakmu dicandak karo musuhmu sing pungkasan iki lagi kemlawe tangane banjur ambles. Iye kula kawon Kanjeng Rama. Kowe ngrumangsani kalah. Inggih. Saestu kula gandrung kalian kasektenipun piantun menika. Iki mau jenenge sapa ngaku ninggir? Pandhu Dewanata. Lho. Prabu Pandhu Dewanata. Ih, tak jalukke ngapura karo ratu iki mau. Sinuwun Pandhu Dewanata. Kula ingkang nyunaken pangapunten dene anak kula Gandamana menika nilar tata krama, nilar subasita. Sampun cumantaka wantun kalian paduka Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Jengandika menika sinten? Kula menika tiyang sepuhipun Gandamana. Sudiamastani kula menika Prabu Gandamana.
Gondo Bayu. Paduka Prabu Gondo Bayu Nalindra Pancala Radya. Injih sinuwun. Menawi mekaten monggo to sinuwun kula aturi. Lenggah wonten nginggil kemawon kula aturi jumeneng. Kula malah mboten remen ing ngatasipun sesamining Nalindra. Jeng andika Sinuwun Prabu Gondo Bayu malah lenggah wonten ngandhap. Menika mboten prayogi. Monggo kula aturi jumeneng kemawon. Rungokke kupingmu iki lho. Wong yen alus iki kebak tata krama ngene. Aja nyawang aluse ning kasektene kuwi ngerti dhewe ngedapi-dapi. Ngerti nek padha-padha ratu. Bapakmu ora entuk lungguh ning ngisor. Kuwi contonen Gandamana. Iye. Mudeng ora kuwi? Iye, mangertos. Kula nyuwun pangapunten, anak kula Gandamana menika kersa paduka luwari. Cobi mang pirsani. Gandamana ambles wonten ing bumi ngantos boten saged ebah. Kula ingkang nyunaken pangapunten sinuwun. Gandamana, apa ikhlas lahir batin anggonmu nyuwun pangapura marang panjenengan ingsun? Sinuwun Pandhu Dewanata, ikhlas lahir batin kula nyuwun pangaksami sinuwun. Yen kaya mangkono, luwara Gandamana. Ngaturaken gunging panuwun sinuwun Pandhu Dewanata. Paduka sampun kersa ngluwari dhateng anak kula pun Gandamana. Arah ning paduka sinuwun Pandhu Dewanata ingkang unggul ing yudha jroning perang menika monggo menawi badhe mboyong anak kula pun Nini Gandawati kaboyong ing Astina. Sang Prabu Gondo Bayu anggen kula majeng jroning sayembara perang menika mboten padha-padha nedya mboyong kang putra Gandawati. Jalaran sakawit kula namung bebela dhateng murid kula pun Susitra. Lamun to sampun pinasraken dhateng kula menapa kepareng Gandawati menika kula dhaupaken kalian putra siswa kula pun Susitra. Menawi kula monggo-monggo kemawon kantun kang putra siswa Susitra menika purun napa mboten. Susitra, upama kowe tak dhopke karo Gandawati gelem apa ora? Wah, purun mawon. Iya, mung kari nemu penake. Wah, injih. Menika naminipun putra siswa ingkang kabegjan kamulyan. Ing atase sing maju gurune kok sing nampa hadiah kok murite. Matur nuwun, Bapak Guru. Gandamana, wonten dawuh Kanjeng Rama. Kowe duwe pangunek-unek apa mara age matura ana ngarsaning Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Palugon lakune ing lekas lukita linuding idung. Kadung kadereng hamomong. Mamangun manah rahayu. Kepareng matur Sinuwun Pandhu Dewanata. Gandamana piye?
prasajan kemawon kula gandrung kalian kasekten paduka keparenga nampi Gandamana dados putra siswa paduka sinuwun. Sira Gandamana pengin dadi putra siswaning Pandhu Dewanata. Injih. Apa ikhlas lahir batin kowe bakal suwita ana ngestina? Ikhlas lahir terus ing batos. Banjur kamukten pancala radio iki kepiye? Mongko nyatane sing weneng gumanti nata mau kudune sira Gandamana. Sinuwun. Sampun dados niat kula. Sesampunipun kula suwita wonten ngarsa paduka sinten Pandhu Dewanata. Kula sampun boten menggalih babakan kamukten negari pancala radio. Gandamana ikhlas trimah boten dados ratu boten napa-napa waton dados putra siswa paduka sinuwun. Lho, Gandamana, apa wis kok pikir kanthi jero? Apa wis kok pikir kanthi mateng, Ger? Sampun Rama. Banjur besok sing lungguh dampar ke Prabon ngentenipun Rama sapa? Mesdinipun ingkang dados Nalindra inggih menika ingkang dados jatukramanipun Mbak Yu Gandawati. Ikhlas lamun toko ulungke marang Sucitra. Inggih, ikhlas Rama. Sucitra, wonten dawuh Bapak Guru. Sawise kowe tak paringi nugra Dewi Gandawati, upama besok tak dadekke ratu kawisuda dening Prabu Gandabayu, madhek Nalindra ing pancala apa ya gelem purun mawon. Suwengi nok nampa hadiah ping pindho. Iya. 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 Yen pancen kaya mangkono dosinun Gandabayu tetela kang putra Gandamana badhe dados muridipun Pandhu Dewanata. Nun ngapunten. Ngaturi nunggu bilih lare menika tasih mentah. Bocah menika tasih mentah sinuwun mangke kula ingkang badhe ngratengi dhateng Gandamana. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh wis Gandamana madhep mantep dadi putra siswane Pandhu Dewanata. Nonton rinjih madhep mantep kula dados putra siswa paduka sinun Pandhu Dewanata. Ora gampang dadi murite Pandhu Dewanata. Lan ora gampang nampa ngilmu wejangan kawruh saka panjenengan ingsun. Ibarat wong arep ngangsu kawruh mono kudu sesuci luwih dhisik. Kudu resik atine. Linambaran rasa ikhlas sabar lan narima. Injih, kula namung nderek dawuh paduka Bapak Guru. Sadurunge iki apa kowe tau nglakoni prihatin apa durung? Aja-aja mengko gek kaget sawise dadi murite Pandhu Dewanata. Prihatin menika menapa? Prihatin kuwi tegese ngurang-ngurangi. Sampun nate malah kerep menawi kula ngurang-ngurangi menika sampun kerep. Upamane apa? Bondo donya pancala kerep kula kurang-kurangi kula sade teng jaban rangkah. Dudu kuwi. Ngurang-ngurangi iki tegese ngurangi turu, ngurangi mangan, ngombe. Prihatin, poso. Wis tau poso? Sampun.
nanging jam 3 kula mboten kiyat. Sebabe udutipun menika kang mboten kiyat. Kaya ngono kok arep dadi murid e Pandhu Dewanata. Cara piwulang para piyayi mbiyen simbah-simbah mbiyen ki nate ngandharke poso sing paling abot dhewe kuwi poso sabar. Poso sabar menika dos pundi? Yen kuwe poso Senin Kemis, dina Selasa Rebo, Jemuwah kuwi entuk mangan entuk ngombe. Sing ora entuk mung dina Senin karo Kemis, ning yen poso sabar wiwit dina iki kok niati poso sabar nganti kukuting umurmu kudu nglakoni poso sabar ora ana watese. Ora kena nesu karo sapa wae tansah nandhokake ulat kang esem ulat kang manis mring sepadha-padha. Kudu tetulung mring sesama kuwi sing diarani poso sabar. Menawi mekaten awrat sanget ya pancen abot Gandamana. Poso sing paling abot kuwi sabar. Kanggo miwiti dadi putra siswane Pandhu Dewanata nglakonana poso weton kelahiranmu. Poso menapa menika? Neptumu wetonmu apa? Neptu ta weton menika menapa? Yo. Bocah nom saiki ki ora ngerti weton. Dina kelahiranmu. Dina kelahiranmu ki apa? Desember. Upamane Senin Wage, Selasa Kliwon. Oh niku kula Minggu Legi. Minggu Legi. Minggu Legi. Wanci ngadepi Minggu Legi setu sore kae. Kowe kudu melek nglakoni tirakat linambaran sabar nrimo. Ora kena mangan, ora kena ngombe. Suwengi natas ora kena turu. Banjur plethek ing surya esuk. Wanci katiti dina Minggu Legi kudu bancaan jajan pasar bubur abang putih karo kembang telon. Kuwi budaya tinggalane para leluhur-leluhur biyen. Kudu enggal dilestareke Gandamana. Menapa mawon menika kula cateti? Ora usah kok cateti, kudu apal. Kembang telon, bubur abang putih, jajan pasar, gandeng lairmu Minggu Legi. Jajan pasar cacah 10. Awit Minggu Legi kuwi 10. Yen lairmu Jumuwah Kliwon ya cacahe 14. Mekaten. Iya. Menapa kedah mekaten? Ngrumangsanana kuwi kanggo ngurmati kakang kawah adi hari-hari malaikat papat sing jaga kuwi. Ngarep ngguri kiwa tengen. Kuwi kudu ngelingi menungsa urip kuwi ora bisa ijen. Ning kudu bisa manunggal kelawan alam. Gandamana, rembuke Pandhu Dewanata ki titenana. Eling-elingen. Kowe nglakoni poso dina kelahiran. Apa sing dadi gegayuhanmu ora nganti setahun katone kok gampang kelakoni? Saged dipun buktekaken. Iso kok buktekke? Yen ora iso kok buktekke tutuwen Pandhu Dewanata. Mekaten. Iya, Gandamana. Mula kangsa kuwi inggil ngaku dadi putra siswane Pandhu Dewanata. Piwelingku kudu tansah nguri-uri budaya tinggalane para nenek moyang biyen. Ayo tak kanthi tak gembleng nyangastina nyiksa raga memulya jiwa Gandamana. Pringgon dani cinarito sora sirap kok
ana kidung rumeksa ing wengi. Teguh hayu luput ing loro.
panjerah ingkang puspito harum kasih lireng samirono Suksmati linuwe mugo ngayomono marang panjenenganing Sun Prabu Trembuko ing Pringgondani. Mangguto anak-anakku sing tak tresnani kulub. Harimbo apa dene sira brojo dento brojo musti lan kabeh para kadang brojo sing wis katon marak sibo sitinggil Pringgondani kene. Ana nunjenje duh Kanjeng Dewaji. Kang putra kula pun narimba namung nyadong dawuh. Wonten wigatos menapa dene Kanjeng Rama Trembuka amiji sowanipun para putra. Nyadong dawuh Kanjeng Rama. Kang putra kula pun brojo dento nyadong dawuh Dewaji. Brojo mesti nyadong dawuh Rama. Sumurupa Yongger. Sawuse pirang-pirang taun pun bapa sambung kekadangan lawan Nalindra Ngastina. Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Undak-undak aning pewangunan ing Pringgondani saya wuwuh ngrembaka ya awit anggonku ngangsu kawruh lawan sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Akeh piwulang lan piweling saka panjenengane sing semune migunani tumrap bebrayan agung ing Pringgondani kene. Piwulang sing wigati sing kudu dingrembakake. Cacah ana limo kowe kudu ngerti kabeh. Nadyanto kowe ora suwita nang arsaning Sinuhun Pandhu Dewanata. Rehnipun bapa sing meguru mula ilmu sing tak tampa wajib tak tularke kowe kula. Nok-non nulinjih Kanjeng Dewaji. Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata paring piwulang menapa dhateng paduka Kanjeng Rama. Sing diwanti-wanti dening Kang Sinuwun Ngingestina. Siji.
menungsa urip kuwi kudu tansah ngandelke rasa manembah mring Gusti kang murbeng jagat. Awit Gusti kang murbeng jagat mau siji-sijine sing pantes disembah. Ngrumangsanana menawa kuwe dadi titah ana sing nitahake, mula jogo mendungku malungkung kudu andhap asorajen ing ajinan mring bebrayan. Banjur sing kaping pindho kudu tresna mring bangsa ulas asih mring sapadha-padha. Kandelke rasa kamanungsanmu aja sok bedak-bedakke mring sesama. Nadyan to kowe kabeh anak ratu Pringgondani. Ning sing tak jaluk aja nganti ngongasake kasugihanmu, ngongasake kadigdayanmu dupeh anak wong pangkat, dupeh anak ratu. Mula kudu ngajeni mring sesama. Nok-non linjih diweji ngestokaken dawuh. Banjur sing kaping telu. Piwulange Sinun Pandhu Diwanata sak bisa-bisa kudu rumeksa kayuwananing praja bumi lan kelahiran kang kabeh mau aja nganti ninggalake kerukunaning bangsa. Tumrap bangsa Ngastina kerukunane bangsa Ngastina, tumrap Pringgondani kerukunane bangsa Pringgondani. Lan kudu tansah gedhekke rasa gegaran kerukunan ngger. Sing kaping papat piwulangi setya tuhuing janji nuhoni sabda kang wis kawedhar. Sing kaping lima tunduk marang bebener adhedhasar adil. Tembung adil iki sing dadi dami-damaning kabeh para kawula ing Pringgondani. Mula kula minangka tandha panuwunku marang Sinuwun Pandhu Dewanata. Besok sukra manis ngarep iki pun bapa nedya Bamboyong Sinuwun Pandhu Dewanata rawuh ana Pringgondani kene. Bakal tak adani pesta Raja Handrawina kanggo nyugata bapa guruku sing wis minterke Trembaka ngger. Lenglenging driya mangu mangunggung kanduhan remang lelena tanpa kanin. Yen nan tulusa mengko sang Dyahutama ing soroting pandam sumulung Hamadang jero pasaren. Anani wadana remu ramo kalingan ngangrangan. Iku sak nyatane kunjang sereh dimangun mung kepon kawuri kepon kuni ringgang Oh.
Hanjerah kang pospetorum kasiliring samirono mre heng ungung sewu sinun prabu Trembaka ing Pringgondani aku Harya Sumen buta Sangastina dutane sinun prabu Pandhu Dewanata sing sowan ana Pringgondani kene ladalah Raden Harya Sumen wonten wigatos menapa dene anggen paduka rawuh tanpa pariwara langkung rumiyin dadosaken mongkok bombong rasing manah menawi pranyata ndika Raden Sumen minangka dutanipun guru kula Sang Prabu Pandhu sing dak jaluk siraja kesusu bungah dhisik ya Sang Prabu Trembaka prasajan wae dina samengko sinu Prabu Pandhu Dewanata lagi ora karenan penggalih lawan Sang Prabu Trembaka ing Pringgondani sababipun menapa Raden menapa dosa kula menapa lepat kula sumurupa menapa pirang-pirang wanci iki negara Ngastina kebak untran-untran Ngastina kebak kecu begal rampok brandalan sak panunggalane waton ana untran-untran ana begal kecekel ditakoni ngakune buta Pringgondani ana maling kecekel ditakoni ngakune saka Pringgondani kraman sing mapan ana negara Ngastina kabeh mau jebul tilemune sing gawe dahuru lah kok saka Pringgondani banjur tuwuh panyokro bawani Sang Prabu Pandhu Dewanata pancen iki mau lakon iki mau dijarak dening Nalendra Pringgondani Prabu Trembaka semune Pringgondani bakal jembarke jajahan katitik katemben wae sinun Prabu Pandhu Dewanata utusan marang Harya Sumen supaya ngaturke nawala kunjuk marang Sang Prabu Trembaka sinuwun Prabu Pandhu Dewanata paring nawala marang aku iya ora wurunga nawala paring deduka mongko nyatane ora rumangsa aku ngijuki aku hubup-hubup gawe kerusakan yang negara Ngastina babar pisan ora ana kawulaku sing tumindak kecu sing tumindak maling sing tumindak brandal ana Ngastina Harya Sumen kowe ora usah selak kowe ora usah indoning bukti kasunyatane kahanane Ngastina kaya ngono kuwi nawala sing tak gawa iki ora mung trimo nawala duka marang kowe nanging nawala panantang sang negara Ngastina marang tampanana woi woi ladara bumi gunjing langit kelap-kelap gapon lir gencang ing alis risang mawe gandrung sabarang kadulu wonten apa Kanjeng Diweji surasaning nawala kadosa pundi surasaning nawala guruku nantang lawan pun bapa nggir layang panantang Sangastina menawa dina iki bakal ngebak peranging Pringgondani kene wah ladalah menawi tetolo mekaten Kanjeng Rama kula aturi lenggah ingkang sekeca Kang Putra Arimba dalah para kadang Pringgondani sedaya ingkang badhe ngadepi wadya saing Ngastina
menawi nyatanipun paduka menika mboten lepat. Gosek yo nggir. Aja gegabah ngadepi lelakon iki. Layang saka Ngastina iki mau kudu tinaliti luwih dhisik. Iya, yen sing tapak asma Sinuhun Prabu Pandhu la yen ora. Apa ora bakal kewirangan wong Pringgondani. Prayoginipun kados pundi Kanjeng Rama? Kowe kabeh para kadang brojo bebetengo mapan ana Pringgondani. Pringgondani beteng ana sing kandel jagang ana sing jero. Swanci-wanci ana lakon sing ora renaning penggalih supaya enggal bisa dirampungke. Nanging wanti-wanti piwilingipun bapa. Aja pisan-pisan nataki aja pisan-pisan jumangkah Nyang Astina nglanggati layang panantang iki. Mekaten Kanjeng Rama. Iya, nggih. Kang putra namung estoaken dawuh Braja Musti. Nyadong dawuh Rama. Bubarna kang padha gantung sebo. Pun bapa daya-daya kundur ngedaton manjing sanggar pamelengan. Minta sasmitaning dewa amprih Pringgondani kene kalis ing bebaya. Nok-non inggih kepareng amit madal pasilan Rama. Kondur ngedaton Sanya pangi kate rusa ika empu Sakno pito non jati utat mamono singata Sakno Hingayap Prabadaya Srimpi Kompilekno